Dadi wong musuhe akeh lah nak lomo, bahkan nglomani musuhe mesti dadekno disenengi. Wa bukhluhu utawi medhite rajul. Wa bukhluhu te medhite rajul yubghiduhu iku iso gedhek apa bukhluhu hu ing rajul. Auladi maring anak-anake rajul. Dadi wong nak medhit anake apa gedheng. Lah ning tanggane diservis mbek wong tuane gak diservis. Akhire luwih seneng apa? Tanggane. Nyileh sepeda motor wae bapake ora oleh, malah akhire nyileh kancane. Akhire ora utang jasa mbek bapake, utang jasa mbek wong tuane. Kulo nduwe cerita elek banget, ora trimo elek-elek banget. Ada orang soleh, menawa ya rada goblok. Mestine ya goblok. Wong soleh iku saking fanatike anak, didik anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Singkat cerita wong soleh iku tuwek, sepuh-sepuh meh mati niku sowan kula, mbek nangis. Anak iku ilang katut teng Tangerang ning ndi pokoke ireng. Gara-garane iku pertama cah iku iso numpak sepeda motor ya disilihi kancane, roh rasane ndelok TV ya disilihi tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tonggo iki lala rapati salat ngejak anake wong saleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya lam yusolli, katut ra salat. Iku nangis. Nangis iku siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim iku Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Sakniki kula anak. Dadi kula niku tobat njaluk sepura wis kadung ra disepuro jenengan wis kliwat ta. Mergo terus tak omongi, bapak kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan. Jadi tadi ya bener anak ra pati oleh delok TV ku apik, tapi problemnya ketika kamu terlalu melarang, iki masalahnya bocah. Bocah ketika terlalu dilarang ndelok ning tonggo. Ya nak ndelok ning tonggo tok ora masalah, tapi ngerasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngerasa utang. Lah ketika ngerasa utang jasa, artinya kan keinginan tonggo iki luwih dituruti tinimbang bapake. Ya nak tanggane soleh, nak ora. Utawa nak terus nyimpul ngene, ternyata kelakuane wong salat mbek sing ra salat apa sing ra salat apa ora. Sing ra salat iku lomo, sing salat medhit. Nak nganti kesimpulane ngono piye? Oh parah kan? Ternyata perilakune wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Fa inna hadzal musolli sing salat iki bakhil, sing ra salat lomo. Mulane aku nek ana kiai medhit ku kiai aneh. Pomne wis medhit narjet nak pengajian njuk bayaran aneh meneh malah wis super aneh iku malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Mesti nak soleh iku sing menisan ya soleh ya lomo, minimal iku ikhlas. Nak ra iso lomo ikhlas. Dadi fair. Wong liya ya ora mbok arep-arep, kowe ora kena diarep-arep wong fakir, paham ya? Tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian, termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk mbek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa mbek wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nak wong fasik hanya punya utang jasa mbek wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu koncone fasik disangoni, ketemu koncone fasik ditraktir. Pas ketemu wong soleh disinisi. Akhirnya mbek wong soleh dendam, ambek wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Ra'sul aqli ba'dal iman billah at-tawaddud ilan nas wastina'ul ma'ruf ila kulli barrin wa fajirin. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja, ila kulli barrin, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajur. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tampanane fajir ditraktir, dikei mangan, ketemu wong soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandapi semua? Mengenai sak roko wong soleh-soleh itu ya apikan kabeh. Bapak mbek sapa ya apik. Mbah Mun nggih apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sewante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok tuke wong apik, wong elek apiki kurang penggawean ya wis ilmune lagi tok kono ya apik wae pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya paham, tapi mau cerita ora usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah ya iku tak naikno kelas, maksudnya iku nangis, nangis anak hilang mergo lam yusolli walam yasum. Kedua yang ngerasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak tujuh. Saya itu masih ingat betul. Zaman rong usum wong di TV niku kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun, nak narukan bapak. Mbah Mun nak delok TV ya ora isin, kadang lawange dibuka. Tamu ya ora nak Mbah Mun delok ningali TV. Pas iku kiai delok TV ku JF. Mbah Mun santai. Lawange dibuka delok TV. Dulu ya kiai do iskal, cuma wong alim biasa lah do ra wani kan biasa kan, sing melanggar wong alim kan do ra wani. Ya gremeng ya, akhirnya dadine gremeng. Biasa wong soleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Iki bocah, bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tua ini malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilai temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja-kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka, ora tau dikek dhuwit sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Iki kan kon ngaji terus tanpa gaji. Lan kula ambek anak semua yang pun. Lho, anak kula kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu iskal. Zaman Bi Haji Alit Hasan itu angger badhe njuk dhuwit kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya iskal istri saya, tapi tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah, aku ora digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang sakit mbak-mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau Sidogiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya, itu menurut ilmu. Sopan kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa yang jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Ya, kedua kalau kita baru bicara etika. Nah, iso jaluk pas tangi, masalah iki bocah. Lah nak nuruti etika kowe njuk dhuwit aku yo pas aku seneng, pas apian. Akhirnya bojoku nurut, karena bojoku ya keluarga kiai suka ilmu. Saya gede-gede ge mari piyambak, angger gede-gede ge isin piyambak mari napa? Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir, bapak iku apik tenan turu tak gugah gak tersinggung. Lho, kula biasa 10 menit turu tiga anak kula jam mlaku-mlaku iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula, kula nembe dugi lunga, piyambak jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku jam mlaku-mlaku ra tak turuti. Akhirnya anak saya tuh dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh ruhin itu problem jadi gitu. Oh, bapak demi keriting memang kan. Roh Mustafa itu demi jenggot ya kan itu. Kan panjang. Wah, akhirnya roh rai-rai iki rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap mlaku-mlaku, nggak wis bar pas mlaku-mlaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan, ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor loro. Keritingnya ya maklumi nak waras, umpamanya aku ora anake kadang. Makanya saya itu dugaan saya, kenapa Rasulullah ketika beliau sujud, Hasan Husain ini menganggap Rasulullah digo jaran-jaranan. Cara Jawa digo napa? Terus Rasulullah ditumpaki mbek Hasan, sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain, tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir أحدث فيه شيء atau أحدث في النبي شيء. Apa Nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu? Jadi sahabat beling ya penting. Akhirnya orang sing enggak ya rugen-rugen niku udah enggak. Mergo sujudnya agak wajar apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat sing gak terima, udah enggak. Ini ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Dua enggak. Jebule ono Hasan. Oh, iki to perkarane. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat ya. Mergo tetep akeh ganjarane. Ki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ra mangkel mbek aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai-kiai nyara saiki. Cah cilik nemu tok ora usah ning masjid biasanya. Itu, nak ono cah cilik teko jare karena khotibnya tersinggung, pidato ora dirungokno. Dia momen jadi khotib kan ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk.